Nono saka pinune pun bapa kuwi mau ana dalang loro wonten margi kalih siji dalang sing lurus utawa sing lenceng kaping pindho nganggo dalang sing menggok menawi dalang sing lenceng yen pancen nganggo dalang sing lenceng kuwi mau Duryudana dadi ratu kudu duweni watak wibawa kuwi bawane aku aja karo kebene dening kawulane ning bisa kuwi bawane aku karo ditresnani awit wong sing tresna karo Duryudana besok apa kang dadi gaweane Duryudana mesti arep ngguyu ning yen to wedi karo Duryudana ana ngarep tansah bedepe ning buri ngertine mung ngiwi-iwi kuwi mau kawula sing ora tresna karo Duryudana. Lajeng kaping kalih kaping pindho dinarani wicaksana. Wicaksana adil. Tegese mau adil. Ora beto-betake siji lawan sijine andhap asor luwih derajat. Apa beto golongan, beto suku, beto ras, beto agama kabeh kudu dirukunake. Ana tetembungan rukun gawe sentosa yen congkrah tundhone wong arep gawe munggah. Lajeng prajuripun saklajute dadi lakon kudu sentosa lahir batine. Sentosane lahir kesalahan badan kanggo sarana ngrampungaken jejiban. Santosane batin aja kandhek bareng carita yen durung ukulan rasane. Lah iki nggih kang pungkasan jujur. Yen to Duryudana gelem ngakoni sing kaya ngono tegese mau kanggo dalan silun jembok menawa bisa. Bisa ndak boleh bisa ngene bakal buka negara Ngastina nggih. Panjenengan kuwi kaliyan mriku kula salebet nandhang Subawawe katembe nggih mawon kula nampi nawala. Duryudana nembe nampa nawala. Nawala sapa-sapa nggih? Iki nawala ingkang kula nampi menika saking pulungan kula wisanggeni anak Arjuna. Tinggal kabutan kala Dewi Darsanala. Lanjur surasane nawala kuwi mau apa sing diparingi saka wisanggeni pulunganmu? Piyambakipun badhe nuwun saksikan semangka bumi Ngastina. Kamangka Bapa Merban kula mrika darbe krentet ampun ngantos negari Ngastina dipun paringaken kaliyan para Pandhawa rakaten paman inggil resmir ampun ngantos negari Ngastina kok dadi bumi saksi dar semangka napa ngalih dados darbinipun para Pandhawa. Dene lanjur karepmu kepiye? Dene pun bisa geni nyuwun saksi dar semangka nggih kemawon nanging nawala ingkangipun paringaken dhateng kula dereng kula wales dereng wangsuli karana rumangsa cilik api kula bapa mula kalih bumi Ngastina menika saged wangsul wonten tanganipun Pandhawa bilih benjang kaleksanan brata yuda jaya piyambak. Kira-kira kepiye Duryudana mendhet pirsa kawan pendhita saka ngawu langit ya kuwi aku begawan manik-maniken monggo kemawon awit panjenengan menika sami mawon kepundhene wong-wong Ngastina
maupun dening utawi gurune para Kurawa napa malih panjenengan Prabu Duryudana menawi nyebut mundur pirsa nggih monggo mawon yen pancen kaya ngono Duryudana ketoke ngono wangkal-wangkok tetep gondeli negara Ngastina ora bakal kaparingake dening tangane wong Pandhawa yen durung menang Pandhawa besok ana Bratayuda Jayabaya kaya ngono menawi niki wilayahipun kula tulung panjenengan boleh ampun ngantos kedaruk ampun ngantos kebacut dipun bisa beli bukat negari Ngastina Tumpang mripat saya ganggu kula pandeng saya boten iya. Kadang-kadang tumpang mripat saya ganggu kula pandeng saya malah api. Tapas terus udan sore atiku ngenes saged nyawang kowe. Nah. Iki ya panjenengan ngaturaken perganti boten mung sopange pun kanggo apa? Katampi dong deranakanku. Kulambi Kulo bisa ikut satu jimat Bina sebeco langgung rumiin Sampun boten kirang kayu bina boten kirang sekecok ger Apa malih tak ngejijang serten sangat Bonggong langsir mana kulo tupi Kulo sakit suan Kanti lah hayu ini Semua apa malih subuhane ini Mana kularno Niki Napa malih putri dalu niki kitanipun kok sami ketinggalipun sami endah sulistyane warna bene kaliyan pradatan sami napa nggih sami disawangi kujan jenenge tengah-tengahipun jenenge ngger nggih swastika gawe mulai kula ngger Prabu Duryudana Kapomarbo lungguh kang seroto kapomarbo Suwanji-wanji wonten dawuh kula tansah ngungaken joglo kula dilingaken kawula non Mustikaning alendro omo Orgawe bias Siraboyo Ababo Lahir susah tak sulit berjalan mesti jangan dah susah bulan enggir apa kan tapi tuh kita nih berjalan lu kok seneng itu gir muridku Prabu Duryudana ketone ngono beda kalau dino liyane apa kurang wibawa ngono dadi aku apa kurang jembar sajane apa kurang sugih Mas Nicis Raja Brana bondo Bandung dinar rupiah apa kawula sing kirang kapuji kok bagong aku telakon ganteng galak bondan lan laku bloko Duryudana yen perlu mbok kenapa ngersake ngelmu sing kaya apa pun bapa senduk mulane lawan kowe
Jalwana topo jondo kanda bene kita Lord,